أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para bapak ibu jamaah pengaosan ingkang pinulya, syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten dalu menika kula lan panjenengan sedaya kaliyan Gusti Allah tasih dipun paringi nikmat panjang umur, tetep iman lan Islam, ugi sehat wal afiyah, sehingga wonten dalu menika alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya niki saged rawuh, saged hadir lan kempal teng Masjid At-Thahiriyah niki dalam rangka pengaosan rutin. Mugi-mugi mawon pengaosan niki senantiasa bermanfaat kangge kula lan panjenengan sedaya lan mugia saged istiqomah, amin ya rabbal alamin. Sholawat lan salam mugia tetep kahaturaken dumateng junjungan kita, panutan kita, Nabi besar, Nabi agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para keluargane, para sahabate, ugi sedaya pengikuti ngantos akhir zaman. Lan mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sedaya niki kelak benjang teng dinten kiamat pikantuk syafaatipun beliau, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang pinulya, melanjutkan tema ingkang sampun kita bahas sebulan yang lalu nggih menika tentang sujud sahwi. Sujud sahwi niki enten sebab-sebabe, yang diantaranya di saat
musolli, tiang ingkang salat niku terdapat cacat atau kekeliruan ingkang secara terperinci mengke dipun sebutaken sebab-sebabe secara global rumiyin. Pas enten klentu makanya tiang sholat niku butuh konsentrasi. Nek sholat niku mboten konsentrasi, kita niku mengke ya niku wau enten keragu-raguan, kemamangan, kekeliruan ngoten. Mergo niku wau salate mboten konsentrasi. Lah salat supados konsentrasi niki butuh situasi sekitar ingkang napa tentrem, ingkang ayem, ingkang tenang. Aja sampai terganggu kalih hal-hal lain yang menyebabkan kita sholat menjadi terganggu. Ya misalnya pas kita sholat enten lare-lare rame gridoan niku kan ya dika sholat ngoten niku terganggu mboten? Terganggu ngoten. Sehingga karena terganggu maka konsentrasi kula kalih panjenengan kita ka sholat niku saged buyar sehingga sampai lali rekaate ngoten nggih. Iki wis telu apa buru loro iki ngoten lah. Ya karena terganggu niku wau. Sehingga kula panjenengan iki usahakan jangan sampai menimbulkan terganggunya orang yang sedang sholat. Ibadah kula panjenengan niku namine ibadah sae dan berpahala. Tapi ya niku wau, karena kita niku hidup bukan sendirian, ada orang lain. Ya nopo kita niku jangan sampai mengganggu orang lain. Walaupun ketika sedang ibadah pun kita jangan sampai mengganggu orang lain. Misalnya diko moco Al-Quran dengan keras, napa malih damel pengeras suara speaker. Tapi dengan suara jenengan niku bisa mengganggu orang yang sholat, bisa mengganggu bahkan orang yang sedang istirahat misalnya, bahkan bisa mengganggu orang-orang yang sedang tolabul ilmi. Nah niki moga kita perhitungkan ngoten niku. Yes, memang saat niki tes pundi nggih. Ya kadang repot dipaidu ngoten. Awal mulane ya mungkin berangkat dari niat yang baik, misalnya demi siar. Ya nuwun sewu mawon kita niku ya kita mengkritik dumateng ya kita sendiri niki ngoten. Antara masjid yang satu dengan yang lain dengan musola niku lomba antar-antaran apa? Speaker. Ngoten. Kula piyambak niku nggih mengalami ngoten niku. Ya panjenengan mungkin samilah ngoten karena memang wis kaya ngeten niki keadaane ngoten. Terutama di bulan Ramadan. Niku ya lomba antar-antaran pengeras suara speaker ngoten. Kula nu kadang pas sembahyang ngoten niku. Di tengah-tengah salat speakere antor
suarane lare alit puji-pujian ngoten ya sajane sae puji-pujian niku sae ngoten nggih. Tapi di tengah-tengah kita sedang sholat terus speaker antar suara puji-puji ya cara dika ta weh terganggu mboten ngoten niku. Kula niki ngalami ngoten ya kadang ya repot ngomong, kadang ngomong salah ngoten. Nah, makanya moga lah kita saling menyadari ngoten ya. Jadi niku wau bacaan ayat Al-Qur'an pun ngoten. Iki kula matur ngeten iki berdasarkan nopo ingkang kula waos teng misale dan kitab namine Bughyatul Mustarsyidin karangan Sayyid Abdurrahman Ba'alwi. Nah, beriku dipun jelasaken tiang maos Al-Qur'an antar niku nggih sae, tapi dengan catatan selama tidak mengganggu misalnya orang yang sedang sholat, tidak mengganggu orang yang sedang istirahat. Diko misalnya dalu-dalu jam 1 umpama wayahe wong kathah napa istirahat tilem ngoten maca Quran sak anter-antere niku ganggu wong turu mboten? Ya mungkin diko sajeng iso niki maca Quran ngoten. Hang diwaos sae ngoten. Al-Qur'an jelas berpahala, tapi niku selama tidak mengganggu orang lain, tidak mengganggu orang yang sedang makanya kan winginane kan enten surat edaran misalnya nggih napa dugi NU Kementerian Agama ketika tadarus dibatasi jame nggih ta jam pinten 10 ngoten dibatasi ngoten. Sebab nek jam 12 ke atas niku pun wancine tiang-tiang sami istirahat, yang istirahat butuh ketenangan supaya saged tilem ngoten. Ya perkara dikot tasik kepengin sampai subuh silahkan ya, tapi niku wau ojo damel pengeras suara kang enten teng dhuwur, ya cukup napa salon hangeten teng jelune masjid silahkan pun ngoten, utawa tanpa pengeras diko tiang pinten sampai subuh monggo sae ngoten niku ngoten. Kan niku mboten enten hang merasa terganggu, tapi kadang jam 1 jam 2 nganggo speaker tonggo-tonggone padha tilem kira-kira ta wis ngoten. Lah niki ndak boleh ngoten niki. Bahkan bisa menjadi haram hukumnya padahal hang diwaca Al-Qur'an, tapi karena mengganggu ngoten orang yang sedang istirahat niku bisa haram hukumnya ngoten ya. Nah, makanya monggo lah kita saling niku wau saling pengertian ngoten ya. Kadang-kadang ajeng ngilingaken niku nggih pikir-pikir kok dikira dianggap sing seneng to ana wong maca napa Qur'anan ngoten. Jadi bukan itu ngoten. Jadi ku wau alasannya karena mengganggu orang lain nggih. Walaupun ayat-ayat Al-Qur'an yang dibaca niku kalau sampai mengganggu orang lain yang sedang istirahat, mengganggu orang yang sedang sholat niku bisa menjadi tidak boleh ngoten, bahkan haram. Nah teng Bughya niku ngeten, membaca Al-Quran dengan jelas kalau lebih banyak mafsadatnya niku menjadi makruh, lebih banyak mafsadatnya daripada maslahatnya maka makruh. Tapi kalau memang betul-betul mayoritas niku merasa terganggu ya niku jelas tidak boleh ngoten. Ya termasuk misalnya ketika enten tiang ingkang sedang thalabul ilmi belajar ngoten. Ya niku ya jangan sampai terganggu oleh suara-suara ingkang saged mengganggu konsentrasi tiang ingkang sedang thalabul ilmi ngoten.
Ya, makanya kebutilah carane ngeten supaya semua bisa berjalan dengan baik. Hang kepengin maca Quran ya monggo, hang kepengin napa belajar mencari ilmu monggo, istirahat ya monggo, ngoten niku. Dadi saged antara mereka-mereka niki tidak saling mengganggu, ngoten. Silahkan ngoten. Tapi prinsipnya yang melakukan aktivitas niku walaupun itu bentuknya ibadah, contoh kados maca Al-Qur'an niku jangan sampai mengganggu orang lain, termasuk orang sedang istirahat, orang sedang sholat, orang sedang mencari ilmu niku monggo kita jaga ngoten. Nah, terus kembali dumateng niku wau tentang sujud sahwi niku dikarenakan karena di saat sholat orang niku terganggu sehingga mboten konsentrasi, akhirnya sampai lali rekaate ngoten. Lah niki kepundi mengke? Lah niki dipun jelasaken secara terperinci mengke ngoten. Wa asbabuhu lan utawi pira-pira sebabe sujud sahwi iku khamsatun ana 5. Ren kula tambah sekedhik malih penjelasan ingkang kados niku wau kang wonten teng kitab Buhyah saking Sayyid Abdurrahman Ba'alawi niku tanpa napa, bukan berarti tanpa alasan, tanpa dasar. Rumiyin zaman Kanjeng Nabi niki hadis riwayat Abu Sa'id Al-Khudri. Kanjeng Nabi niku pernah iktikaf di dalam masjid. Lajeng enten para sahabat ingkang membaca Al-Qur'an dengan keras. Kanjeng Nabi langsung membuka tabir memberi nasihat kepada para sahabat ingkang membaca Quran dengan keras niku karena apa? Mengganggu Kanjeng Nabi yang sedang iktikaf. Beliau bersabda bahwa jangan diantara kalian atau kita niku saling mengganggu. Lah ngeten. Jadi ternyata hang maca Quran dengan keras niku saat niku mengganggu Kanjeng Nabi yang sedang iktikaf. Atau bisa mengganggu orang yang sedang sholat, bisa mengganggu orang yang sedang istirahat. Dan terus niku didasari niku wau hadis riwayat Abu Sa'id Al-Khudri. Sebab-sebab sujud sahwi teng mriki dipun sebutaken enten gangsal. Al-awwalu utawi kang awal iku ayat ruka nyinto meninggalkan sopo musolli wong hang solat ba'don min abadis solati al mutaqaddimati, ba'don ing sebagian sunat abad min abadis solati kang saking piro-piro sunat abadis solat al mutaqaddimati kang wis dingin. Surai kat tasahudil awali kaya tasahud awal wal kunutilan doa kunut. Ingkang pertama yang menyebabkan kita dianjurkan untuk melakukan sujud sahwi nggih menika apabila ketika sholat niki meninggalkan atau tidak mengerjakan sunat abad. Sunat abad pun nate dipun jelasaken teng bab sunat abad. Ya, yang diantaranya niki dicontohkan sunat abad niku kados tasahud awal. Niki sunat abad. Kita sholat niku nek rakaate 3 utawa sekawan niku kan 2 kali tasahud. Tasahud yang pertama namanya tasahud awal, tasahud yang kedua namanya tasahud akhir. Nek tasahud akhir rukun, tasahud akhir itu rukun. Tapi tasahud akhir itu pengertiannya bukan berarti didahului oleh tasahud awal, mboten pengertiannya. Pengertian tasahud akhir niku tasahud yang setelah itu salam. Niku namanya tasahud akhir. Walaupun di dalam sholat hanya 1 kali tasahud, ya niku sholat yang jumlah rakaat kali, sholat subuh
Kan hanya satu kali niku. Nah, niku namanya tasahud akhir. Nah, jadi tidak pasti, tidak mesti bahwa tasahud akhir itu didahului tasahud awal, boten. Ngaten. Pokoknya tasahud yang setelah itu salam niku namanya tasahud akhir. Jadi sholat subuh hanya satu kali tasahud, setelah niku salam. Nah, berarti niku namanya tasahud akhir. Ngaten. Nah, tasahud awal mantun tasahud tasik ngadeg malih melanjutkan sisa rakaat yang kurang niku namanya tasahud awal ngaten nggih. Jadi tasahud akhir niku rukun, tapi nek tasahud awal niku sunnah. Lah sunnah itu enten kalih, enten sunat abad, enten sunat hayat. Ngaten. Nah, tasahud awal termasuk kategori sunat abad, yang mana sunat abad itu kalau ditinggalkan, tidak dikerjakan, baik itu sengaja maupun karena lupa, maka disunatkan untuk melakukan sujud sahwiyah. Penyebab pertama adalah meninggalkan apa namanya mau sunat abad atau sebagian daripada sunat abad niku. Misalnya ketika tasawuf awal niku enten kalimahe kan, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa dan seterusnya. Niku nek meninggalkan sebagian kalimahe ngaten, sengaja atau lupa, sebagian satu kalimat atau dua kalimat ketika tasawuf awal, maka niku juga disunatkan sujud sahwi. Enten kalau meninggalkan secara keseluruhan hingga kadek tasawuf awal wis ngoten niku secara keseluruhan, atau dia membaca tasawuf awal tapi ada kalimah sebagian satu, dua atau tiga kalimah yang ditinggalkan. Nah, niku nggih sunat sujud sahwi. Contoh yang kedua nggih menika doa kunut. Doa kunut. Doa kunut ini disunahkan di saat kita ngelampaui sholat subuh utawa sholat witir rakaat yang terakhir setelah melewati separuh bulan Ramadan. Berarti mulai ini malam 16. Nah niku 16 Ramadan malam ini ku malam 16 Ramadan ketika sholat witir di rakaat yang terakhir, kita kan biasanya kan 3 rakaat dipisahkan, 2 rakaat salam lajeng ditutup 1 rakaat salam, lagi rakaat terakhir. Nah, niki disunatkan membaca doa kunut, termasuk sholat subuh. Nah, niki kula panjenengan karena mengikuti madhab Syafi'i, madhab Syafi'i mensunnahkan membaca doa kunut ketika sholat subuh dengan dasar hadis Kanjeng Nabi riwayat Anas bin Malik nek mboten kelentu bahwa Kanjeng Nabi niku ketika sholat subuh selalu membaca doa kunut sampai beliau niku wafat. Nah niki hadis riwayat Anas bin Malik menjelaskan ngoten niku. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaknutu fi sholati subhi hatta yufariqat dunya ngaten. Kanjeng Nabi niku nek salat subuh selalu membaca doa kunut sampai beliau wafat. Nah, nikilah hadis yang kita jadikan pegangan oleh ulama mazhab Syafi'i bahwa salat subuh niku disunnahkan untuk membaca doa kunut dan itu masuk kategori nopo sunat abad. Lah doa kunut niki kalau ditinggalkan ngaten dika salat subuh mboten maca doa kunut berarti meninggalkan sunat abad. Sengaja atau lupa jenengan disunatkan melakukan sujud sahwi. Ya meninggalkan doa kunut itu nggih mboten kok berarti merusak salate mboten. Salate tetap sah, tidak batal. Ya sami kali tasahud awal. Ketika ditinggalkan salate ya tetap sah. Cuma niku meninggalkan napa namine sunat
ab'ad, maka disunatkan untuk sujud sahwi. Atau meninggalkan sebagian kalimah yang ada di dalam doa kunut, walaupun hanya satu huruf misalnya. Nah, ketika kunut ono kalimah yang ditinggalkan, walaupun hanya satu kali, misalnya fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, diko boten damel fa, innaka taqdi wala tanpa fa. Nah, niki meninggal satu huruf, niki meninggalkan sebagian daripada doa kunut namanya. Niku nggih disunatkan melakukan sujud sahwi. Niku penyebab pertama meninggalkan sunat ab'ad. Au yasukka atau ayat truka, au yasukka utawa mamang sapa wong ayil musolli fihi ing dalam ba'don min ab'adis sholah, atau ragu-ragu di dalam melakukan sunat ab'ad niku wau. Surae ka ayyasuka kaya nyento mamang sapa musolli wong kang salat, hal ata ana ta wis nekani sapa wong bitasahudin kelawan tasahud, maksudnya tasahud awal, au ba'dihi utawa sebagian tasahud, aula utawa ora, maksudnya durung lakoni, wa wasala lan wis tumeka sapa wong ilal qiyami marang jumeneng ngadeg, au qaraba utawa mareki sapa wong ilahi marang qiyam utawa hampir posisi berdiri, fala yaudu mongko aja bali sapa wong ngaten ilahi marang tasahud au ba'dihi lisahwi krana arahe lali. Contoh misalnya ragu apakah dia sudah melakukan tasahud, atau apakah dia sudah melakukan sebagian daripada tasahud niku atau tidak, padahal piyambake pun dalam posisi ngadeg, utawa sudah mendekati ngadeg. Imamang sun mau tasahud apa durung ya, utawa isun maca tasahud niku wau apakah sudah lengkap ngaten kalimahe, utawa mungkin ada sebagian yang tertinggal yang tidak terbaca padahal posisi wis ngadeg atau hampir berdiri, ngaten qoroba ilai hampir berdiri. Maka lanjut niku mbon ngoten, jangan kemudian gara-gara ragu mamang wis tasawuf apa durung kok balik lungguh malih, jangan, tidak boleh ya, jangan, karena dia sudah melakukan yang rukun ngadeg, sementara yang ditinggalkan yang diragukan itu hanya sunnah. Ojo sampai krono nguber barang yang sunnah niku wau meninggalkan yang rukun niku wau. Iki rukun wis dilakoni ngadeg niku wau, gara-gara mamang wis tasahud apa durung kok dhek longgo tasahud awal. Iki namanya memburu sesuatu yang sunnah meninggalkan yang rukun. Jari pepatah wong osing buru uceng kelangan derek niki ngadeg wis rukun niki kok malah ditinggal hanya nopo ngelakoni barang hang sunnah niku. Maka ndak boleh tifala yaudu ilahi, ndak usah kembali duduk untuk tasahud awal ngaten. Dan niki sunat sujud sahwi, dan sunat sujud sahwi mangke ngaten. Diwayas judu li sahwi.
Fa in ada mongko lamun bali sapa wong kang salat kembali duduk niku wau nglakoni tasyahud amidan halih wong kang nejo sapa wong aliman tur halih wong kang ngerti sapa wong bitahrimi kelawan uliye den haramaken batolat mongko batal apa salatuhu salate wong. Jadi kadung dhek niku kembali duduk melakukan tasyahud awal niku wau dengan sengaja ngaten. Dan dia tahu bahwa itu ndak boleh, itu haram. Karena niku buru uceng kelangan delek aja ngoten. Wis ngerti kok dilakoni ngoten. Batal salate. Nah, nggih. Batal salate ngoten. Kalau sengaja dan tahu bahwa itu tidak boleh kok dilakoni, batal salate. Fa in kana mongko lamun ana sapa wong iku nasian hale wong kang lali sapa wong au jahilan utawa hale wong kang bodho sapa wong lam tabetul mongko ora batal apa salatuhu salate wong. Kalau dia lakukan kembali ke duduk niku wau karena dia memang lupa ngaten, tidak sengaja berarti atau dia tidak ngerti bahwa itu sebutnya tidak boleh ngaten. Ngerti akhirnya dilakoni lungguh niku wau untuk melakukan tasyahud awal ngeten, maka tidak batal sholatnya kalau lupa atau tidak ngerti haramnya tidak batal lam tabtul. Yang batal itu sengaja dan tahu bahwa itu haram dilakukan berarti batal. Kalau lupa atau tidak faham tidak ngerti tidak batal. Walau kanal jahilu baina adhuril ulama'i, walau kana senajan to ana sapa al jahilu wong kang bodoh orang ngerti tentang masalah niku iku baina adhuril ulama'i ing dalam piro-piro tengahe para ulama, di depan para ulama, di tengah para ulama. Walaupun orang yang tidak mengerti tentang hal itu, yang jahil niku wau berada di tengah-tengah ulama. Lan kapan ini pernah kan ketika kita bicara tentang enten jahlun makdur, enten jahlun ghairu makdur. Ada bodoh niku tasik bisa ditoleransi, ada bodoh niku ndak bisa ditoleransi ngoten. Lah niki walaupun bodohe niku sebetulnya ndak bisa ditoleransi niki ngoten. Karena dia berada di lingkungan banyak nopo ulama, banyak kiai, banyak ustadz, banyak yang paham ngoten. Nah, tapi tentang masalah niki kok dia tidak paham ngoten. Maka niku tidak jadi masalah karena niki sesuatu yang rumit ngoten, yang rumit. Nah, niki makanya temen iki dipun dawuhaken li anna hada karena stune ikilah masalah niku wau dia kembali duduk niku wau hanya untuk melakukan sesuatu yang sunnah tasyahud awal sementara dia sudah meninggalkan berdiri yang rukun niku iku mimma saking perkara yakhfa kang samar apa ma alal awami ing atase wong amam ing atase wong awam. Masalah niki wau niku masalah yang memang tidak semua orang mengetahui. Orang awam banyak yang tidak tahu ngoten. Kalau niku sudah masuk dalam permasalahan yang wis rada rumit ngoten. Ya niku. Nah, kan boten sembarang tiyang semerep niku ngoten niku. Masalah yang kula jelasaken niku wau. Wis ngadeg terus diimamang iso wis tasyahud apa durung tasyahud awal. Nah, iku hukume kalau ndi yo? Apa isun terus ngadeg apa balik ning lungguh. Masalah ngeten niki untuk orang awam niki masalah yang banyak tidak tahu ngoten. Sehingga walaupun hidup di tengah-tengah ulama, andaikan dia niku melakukan niku wau kok balik ning
lungguh untuk tasahud awal karena ketidaktahuannya ngoten. Maka niki tidak sampai membatalkan sholat ngoten. Karena niku masalah yang samar untuk orang awam ngoten. Fa illam yasil mongko lamun ora tumeka sapa wong ayil musalli ilal qiyami marang ngadeg jaza mongko wenang lahu kedue wong apa al audu bali haisu taroka ing dalam sekirane ninggal sapa wong as-sunnata ing kesunatan sahwan krana lali ngoten wasajada lan sujuda sapa wong lisahwi krana arai lali insoro lamun dadi sapa wong ilal qiyami marang ngadeg iku akroba luweh parek min hutini bang qiyam ilal kuudi marang lungguh wa illa lamun ora soro fala maka ora usah sujud sahwi. Apabila tiang niki belum sampai ngadeg ngaten nek wau kan wis ngadeg utawa hampir berdiri. Lah niki mboten sampai ngadeg. Baru mau bangkit dari napa wau sujud yang kedua kan. Durung sampai ngadeg ngaten. Nah, ya napa? Maka boleh dia kembali duduk ngaten. Yang ndak boleh duduk kadung wis ngadeg utawa hampir ngadeg. Lah niki ndak sampai berdiri ngaten. Maka boleh dia kembali duduk sekirane DE niku memang lupa ngaten, lupa. Jadi matun sujud kedua mesine tasahud awal lali ngaten. Akhirnya mau bangkit tapi belum sampai berdiri ngaten, terus sampai ngadeg ngaten. Maka boleh jaza, boleh dia duduk kembali ngaten. Apakah sunat sujud sahwi atau tidak? Kita lihat kerin. Kalau posisinya lebih mendekati berdiri, nah, ngeten nggih, daripada posisi duduk, sunat sujud sahwi. Kalau posisinya lebih mendekati duduknya, buru arep anu mawon ngoten, baru bangkit mawon, lebih banyak posisi duduknya daripada berdirinya ngoten, maka tidak disunahkan sujud sahwi ngoten. Lah ngeten iki kan bagi orang awam kan rada anu kan ya butuh pemikiran hang konsentrasi memahami niki, butuh mikir hang serius ngoten niku. Nah niki orang awam rada sulit ngoten. Ya makanya kita tetap wajib ngaji ngaten iki. Fa in ta'ammada lani mongko lamun nejo sapa wong atarka ing ninggal tasahud awal lam yaud mongko ora usah bali, ora kena bali sapa wong. Kalau dia niku memang sengaja meninggalkan tasahud awal benten malih niki hukumi. Niku wau hang pancen lali. Lali tasawuf awal arepe ngadeg lah ngoten. Lah niki nek nejo wis pancen niat mboten nglakoni tasawuf awal wis ngoten. Wa illam yatalabbas lan lamun ora menganggoni sapa wong bil qiyami kelawan ngadeg. Wa illam yatalabbas senajan toh ngoten. Ora menganggoni sapa wong bil qiyami kelawan ngadeg ditafsil fa in ada mau kelamun bali sapa wong amidan hale wong kang nejo sapa wong aliman tur hale wong kang ngerti sapa wong bitahrimi kelawan uli den haramaken batolat mongko batal apa salatu salate wong. Jadi kadung wis mula sengaja boten ngelampahi tasahud awal ngoten nejo boten lali nejo ngoten. Walaupun dia tidak sampai berdiri ngoten, kok DE niku kembali duduk dengan sengaja dan dia tahu bahwa itu tidak boleh ngoten dilakoni mawon, ya batal salate.
Ya. Karena wis nejo niku, nek nejo ya terusno wis ngoten. Toh tasawuf awal hukum sunnah, tidak masuk rukun. Niki wis nejo ngoten. Ya terus wis ngoten, ngadega wis ngoten. Jangan kemudian kembali lagi dengan sengaja dan dia tahu itu tidak boleh, bisa batal sholatnya. Hada utawi iki napa hukum niku wau iku ingkana lamun ono sapa wong hang salat iku imaman dadi imam au munfaridan utawa wong kang salat dhewe. Dadi hukum-hukum yang telah dijelaskan niku wau bagi orang yang salatnya niku sendirian munfarid atau menjadi imam, menjadi imam. Dadi beda malih mengke kadung dadi makmum, lain mengke ngoten nek dadi makmum. Sekali lagi niki pancen butuh pemikiran ingkang serius lan konsentrasi memahami niki ngoten. Kula kan terus menjelaskan tentang niki ya kadang rada bingung-bingung sekedhik ngoten. Wah, karyan lho ya ngoten. Nggih ta? Nggih. Jelimpet kan ya niki ngoten. Nah, tidak hanya 1-2 kali penjelasan ngoten niki ngoten. Makanya butuh konsentrasi ngoten nggih. Niki mau dibedakan niku kadung dadi imam utawa sholat sendirian, kadung dadi makmum kalendi lah niki. Ayo kembali mikir malih. Wa ing kana lamun ana sapa wong ana iku makmuman dadi makmum, ngoten. Ada mongko bali ya sapa wong wujuban kelawan wajib limudabaati imamihi krana manut imami makmum. Kalau itu terjadi dumateng makmum niki mantun sujud kedua mestine ini rakaat kedua sunat tasahud awal dhek ngadeg dadi makmum niki. Sementara imamnya tasahud awal wajib balik niki. Wajib makmum ngeten iki balik lungguh malih. Karena apa? Mengikuti imam. Nah, imamnya tasahud awal. Makmume ngadeg ngoten. Lah niki wajib balik makmum niki karena harus mengikuti imam. Kanjeng Nabi dawuh innama ju'ilal imamu liyutamma bihi. Sesungguhnya dijadikan seorang imam itu hanya untuk diikuti. Ya, jadi makmum hang mestine tasahud awal lungguh niku wau kok ngadeg, imam tasahud awal wajib kembali duduk karena wajib mengikuti imam. Ngoten niku nek dadi makmum beda malih ngoten. Fa illam yaud mongko lamun ora bali sapa makmum amidan hale wong kang nejo sapa makmum aliman tur hale wong kang ngerti sapa makmum batalat mongko batal apa salate makmum malam yanwi ing dalam selagine ora niat sapa makmum al mufaraqata ing mufaraqah memisahkan diri dari imam. Nek makmum niku mboten kembali duduk ngoten, padahal dia paham ngerti ngoten bahwa itu tidak boleh karena makmum harus ikut imam, terus sengaja dia tidak kembali duduk ngoten. Selama makmum itu tidak niat mufaraqah batal sholatnya makmum niki. Imam tasahud awal beda-bedaan mau ngadeg, mestinya dia harus kembali duduk mengikuti imam. Nek tetap ngadeg makmum batal sholatnya selama dia tidak niat mufaraqah. Kadung dia niat mufaraqah ya bisa terus sholatnya. Niat mufaraqah itu niat memisahkan diri dari imam. Imam tasawuf awal dia mboten milu ngadeg, tapi sudah niat mufaraqah, niat memisahkan diri dari imam dalam hati mawon. Wis pokoknya isu niat sing milu napa bermakmum nang imam niku wis ngoten ya silakan terus, tapi mengke gerakan-gerakan salat ya aja milu imam wis tudukune dhewek niki wis ngoten karena sudah niat mufaraqah ngoten salat dhewek wis ngoten. Nah niku masih sah salate ngoten. Tapi kalau tidak niat mufaraqah
dia mestinya harus balik. Kok mboten balik, batal salate ngaten. Kalau tidak mufaraqah ngaten. Niku nek dadi makmum ngaten. Wa mahallu wujubil audilan utai panggonan wujube atau wajibe bali iku ingkana lamun ana apa qiyamuhu ngadege makmum iku sah wan lali. Dadi wajibe makmum yang sudah berdiri itu harus kembali duduk apabila memang lupa ngaten. Makmume lali tasahud awal ngaten. Ngadeg imame tasahud awala, jadi makmum lali. Nah niku yang wajib kembali untuk duduk makmum ngeten. Nek mboten duduk batal salate kalau tidak niat mufaraqah ngeten. Fa in kana mongko lamun ana apa qiyamu iku amdan sengaja nudiba mongko den sunataken. Wah jadi rumit iki perinciane ngeten. Beda malih nek makmum niku nejo ngeten. Imam tasahud awal makmumin nejo ngadeg. Nah mau kan lali ngadeg. Dia wajib kembali. Niki nejo ngadeg kowe makmumin ngeten. Mboten milu tasahud awal. Kalau sengaja nudiba disunatkan kembali. Makmum niku disunatkan, tidak wajib tapi disunatkan kembali maneh malam yakum ing dalam selagine durung ngadeg sapa al imam. Selama imam niku magi tasahud awal magi lungguh durung ngadeg, makmum hang nejo ngadeg niku wau disunahkan balik lungguh malih sunat. Karena memang makmum niku wis sengaja ngadeg. Hang wajib kembali duduk niku apabila dia lupa. Butuh mikir hang dulu niku ya. Nggih. Sunat kembali duduk ngaten. Selama makmum imame tasik lungguh belum ngadeg ngaten sunat. Tapi kadung lali ngadege makmum wajib kembali ngaten. Nek mboten kembali batal salate. Kalau tidak niat mufaraqah niku wae. Terus sing memang sengaja panjang nggih berdiri sambil menunggu imam. Ya namanya sunat mboten napa-napa. Nek sunat kembali. Tapi sunat itu nek dilakoni ya dapat pahala. Nek mboten ya mboten napa-napa. Salate sah. Nunggu imame sampai ngadeg ngaten. Sunat mawon. Nek pancen sengaja ngadeg niku. Ngaten. Karena tasawuf awal sunnah. Aturan jamaah. Sing kan upami niku sunah, upami niku tinggalan. Kita mungkin harus mengikuti dengan upami kesopen menunggu imam seakan-akan Nggih, mungkin sebagian di antar pemahaman kita mungkin enten hangoten tapi nyatanya mboten ngoten. Niki pancen ngoten karena mungkin dibedakan antara yang sengaja dengan yang lupa. Mungkin nek wis disebutkan perbedaan yang sengaja dengan lupa, mungkin saged memahami niku mungkin. Pemahaman sing ngoten niku. Nah yang sengaja niku berikutnya ngoten. Yang sengaja niku memang dia memang sengaja tidak mencari pahalanya tasawuf awal niku sengaja. Kalau yang lupa ya karena lupa sebetulnya ingin mencari pahala tasawuf awal ngaten. Nah niku benten bagi ngaten ya. Nah, terus oh nggih monggo. Lima rakaat. Nek makmum pun jelas-jelas yakin nggih bahwa itu menambah rakaat, mestinya makmum tidak boleh ikut. Mestinya. Nah, yakin itu rakaat tambahan. Nah, untuk imam saya mboten batal karena memang tidak sengaja, tidak ngerti ngoten. Ya harus mengulangi. Nggih. Jadi kalau di saat jamaah niku makmum wis yakin ini rakaat tambahan iki, mestinya tidak boleh ikut. Ngaten. Nah imamnya kan
makanya sebelum disunatkan kan mengingatkan ngoten. Nah imamnya dalam keadaan boten sengaja niku ngoten, dikira mungkin rakaat yang keempat ngoten. Nah, ya kadung bener-bener itu rakaat tambahan dan mayoritas makmum sependapat ngoten niku ngoten. Apalagi ketika diingatkan imam terus eling pisan, oh iya iki lebih iki, ya berarti ya ngulangi malih salate. Kenapa? Ya walaupun buatan jamaah buatan apa-apa ndak ngulangi. Yang penting salate niku diulangi kan ngoten. Nek jamaah mana ya monggo. Buatan jamaah pun ndak jadi masalah ngoten. Nek pancen bener-bener yakin niku ada kelebihan ngoten. Nggih nek lali ini terus mboten eling mboten napa-napa. Tapi ketika diingatkan terus dia kok eling, oh iya iso niki. Berarti kan mboten sah salate ngoten. Karena menambah rakaat iki mau ngoten. Bisa disambung benjing ya. Mugi-mugi bermanfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lahilas tulil firdausi ahla wala